Hayu hayu rahayu mugi sepilososo berkah Gusti ingkang maha kawasa tansah kamateraken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Permatur wonten asring panjenengan para pini sampun para sesama ingkang gantina benten saking para rawuh kakung piwang putri ingkang pinangku ing pangurmatan. Perwakan akhiripun kula matur sumangga kula jenengan mojaken ros puja dalam puji syukur wonten asring zat ingkang maha luhur nenijih Allah Subhanahu wa taala satemahipun cinta menika saged kebahagiaan kalayan kinayapa ing tanah liya. Salam salat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka dadya teka tuladha gesang bebrayan wonten ing alam dunya. Ugi dene wonten ing kalbahan punika wonten dalu punika wonten dawuh ingkang hamangku ganti nenijih ibu liya kadang ditata cara adicara anniversary ulang tahun para pemateri budaya kesenian Sakilan Kuda sejati. Ugi wonten ing kadang punika adicara tata cara ulang tahun Ibu Lia kalian Diajeng Adila Verlita sagungi dibatal para pamirsa para pandemen kesenian Sakilan Kuda sejati dari samerika ngatani tata cara potong tumpeng anniversary Kuda sejati rekor sagung dumateng Ibu Lia semoga tumpeng dipun potong rupiah. Kaki wasan bismillahirrahmanirrahim tumpeng kapungkas anniversary Kuda sejati, tepuk tangan buat Kuda sejati jatilannya Indonesia. Hayu hayu rahayu mugi tansah agrama matur makmur wonten ing asripun panjenengan para sutresna budaya para pandemen kesenian Sakilan Kuda sejati. Salat semipun
ugi potong gue terima kandungan punika adicara anniversary Kudo Sejati ugi ulang tahun Adila Verlita telasan Ibu Lia jadi juru pandanganipun mugia kesenian sejati lan Kudo Sejati tansah ngrembaka laris manis Tanjung Pipul atur pasugatan atur panglipur saking dumateng para warga sedaya kemawon ugi saged dumateng Ibu Lia dan Adela Verlita, semoga dengan bertambahnya usia semakin menjadi pribadi yang lebih baik lagi, sehat selalu, panjang umur, dan tentunya selalu diberikan kebahagiaan keberkahan dalam hidup. Amin Allahumma amin. Atur pasugatan salajengipun Bapak ingkang angka kalih konco-konco para go putri sumangga ingkang dereng mlebet wonten ing kalangan kasuwun enggal tumuju ing pepanggungan tumuju ing sasana pasugatan. Semoga kasih jalan.
layong dilayong sekarang layong layong dilayong sekarang layong bisa layong di sini sama saja.
Yuk, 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 yuk.